illallah, la ilaha illallah. illallah.
Kasebut
bulan kasebut ngalam ajar pitung bulan kasebut ngalam pisan molong bulan kasebut masa namil sangang bulan nanti napas tereng mata bocor dia tuki masa japan bayi lahir kasebut sada sapisan tangis bangsa kemel manusia ingkang sampurna jaban bayi lajeng nangis ingkang sora kasebut sadat sapisan tangis tuwin sadat tanpa sadurung manira mati papat metalipun ponco liya mungan Allah napas lepas saking rono metalipun amung lebu saking rono tatos awal kang ngebleki jagalira inggih nama salah doing tembung aku tegas selamat saking tembung Islam bau nama napas metal saking mripat legi napas metal kuping napas samyo ingkang metal tutut napas punika nggih punika anama salah sedaya riku angen-angen tasih nyimpen logo wonten salebeting metal mapurira nyimpen nira wonten ing manik ing lendra inggih wonten lebeting timah punika dereng saged tumateng balik arasna sareng sampun akil balik jaban bayi maul ayat kalsomi kamu tulungi dateng jantung dateng ukten den wasani ngalami lalangen nangen ingkang warni atus sipatipun piyambakan warni wayangane wonten pancering nedrani kedanone wonten Nur Muhammad lagi pramulane manungsa lan Muhammadi sepatu Rasulullah kita niki lan Muhammad punika sekawan iki kang satunggal boten kacarios niki rasa kita aran Muhammad dijawi wujud kula kang wonten pangilon ugi ingkang tika Muhammad ing jero niki wonten wonten lebeting panjenengan ingkang warninipun kados kula niki nggih punika dununge sembah kita niki kang satunggal boten kacarios niki mbok menawi pepengetaning procami dene Rasul punika sekawan iki kang satunggal sebut Rasul Jawi Rasul rasa sejaline kita niki kaping kalih Rasul jero ingkang nami kang raos sawanine tertoliki ingkang saking salebeting kita niki kasebut Rasul kadang kaping kalih nggih punika rasa salebeting inti rasa kita aran Muhammad Jawi kaping catur boten kacarios niki menawi kangge pepengetan ugi angen-angen kang minangka guru kita bareng karso bareng karya mitunya manut dawuhipun
nanging niku titik awak kang sanyata la ilaha illallah sabab tasih ing arai katosna urip iku wajibe anglurung ilmu bisa madangi atimu aja kleru bisa letake bebanduke nasihat mring Gustimu la ilaha illallah la ilaha illallah Nanging ora samudinen karasa rasana urip ira ing donya aja padha demen citra iku nemu apa la ilaha illallah la ilaha illallah Song ilmu kang bakal kagawa ngamal soleh kang prayoga aduh nyawa iku dadi kandhine rasa
Ojo gelo, ojo gelo. Sira ora bisa tuwa siksane Gusti kang kuwasa. La ilaha illallah. La ilaha
Tentunipun sadaya sami nglampahi illallah tiyang niku saben dinten nyawa suda illallah sudanipun yen kenging umpamana illallah kados tiyang ikabulah saben dina illallah ingkang nulung pun angen-angen punika illallah cepat napas bagi telas wonten tondo illallah tondo yakin ing cacah pitung prakara illallah nanging boten kasebut pralambang Jawa illallah wa menawi panengeran ing prajami illallah la ing riku dumugi janjian ira illallah telas napas dateng angen-angen ira illallah kawestanan angen-angen batang songo illallah kangitipun wastani pangeran kita illallah sebab angen-angen kang wis batang songo illallah batang songo sifat suci aranira illallah saking jempolane suku ingkang kiwa illallah minggah dateng salebeting jantung muga illallah yen wis telas minggat tak ajur tak kena illallah angen-angen anggura wanine rasa illallah samandana kabeh kondur sedaya illallah kondur dateng karatonipun sedaya illallah wonten ing tan ajur tan kinambana illallah ajeng manjing ing jagat ira priyangga illallah kawastanan nur Muhammad jagat ira illallah langkung ageng katimbang jagat punika illallah ngalam sair namine jagat punika illallah sejatine ngalam kabeh manira illallah ngalam sair punika ngalam sejati illallah dumununge dalem batin nira kami illallah ngalam kabeh ngalam batan kang sejati illallah terangipun ing alam donya puniki illallah sejatine boten ing alam donya illallah punika namanira adil jati illallah pramilane tiyang gesang asring mimpi illallah angen-angen manjing ing Nur Muhammad illallah aningali ing jagat dira pribadi illallah nanging tiyang impitase gadah wedi illallah angen-angen dereng datang napasuki illallah atos ingkang kacarios pinggir niki illallah ngandhap niki panengerane rajani illallah panengere tiyang badhe mantuk ira illallah badhe mantuk dateng kelanggen manira illallah criyosipun para sepuh jaman kita illallah kata sangat anjrios selawan lera illallah atos ingkang kasebut ngandhap punika illallah lamun kirang setahun amiren nyata illallah asring mireng sarane ning alam donya illallah lamun kirang sangang wulan ning alona illallah aningali surya cemeng tingali ira illallah lamun kirang setengah tahun mirsaka illallah Torya apit laku cemeng tingali ira illallah lamun kirang 100 dinten mirsanono illallah sakebyaran ing ngajeng wonten segara illallah lawan malih wayangan petakan lupa illallah ugi asring katingal tilelena illallah kirang 8 dosa dinten tengerira illallah tanganipun piyambak katumpanena illallah lumbang bakung boten katingal sayana illallah tengarane kirang 7 dosa dina illallah Riji manis kaanggap sampun berlawa illallah boten liya saesuda nengerira illallah panengere yen kirang 20 dina illallah priksa
saya wonten kados wonten kaca illallah lebet kaca wonten wanining priyangga illallah panangane kirang awan dosa dina illallah Nur Muhammad biar katingal biar boten illallah panangane kirang kawe dosa dina illallah yen kadilat palenggahan Rasulullah illallah boten keringe punika cethaira illallah panangane lamun kirang pitung dina illallah ana suwun tanpa kekanjenganira illallah panangane lamun kirang telung dina illallah swara kuping gembrubuk wonten tusirna illallah naming mireng swara bayi lahirira illallah lamun kirang sadinten sedalu uga illallah metalipun napas-napas saking rono illallah ilang panasira mingkut ingkang nyata illallah kadut ingkang wonten suku lajeng sirna illallah langkung keter kadut ingkang wonten dada illallah lamun kirang sadinten napas punika illallah medal kirang lebet kirang ingkang nyata illallah awit kantor sekedhe ing napasira illallah wis kagulung dene anggen-anggenira illallah lajeng badhe kabeta kundur sedaya illallah dene ingkang kasebut maul kayati illallah banyu urip sarta ingkang nyantosani illallah kados to ing ngajak gesang ngajak mati illallah ngajak tilem kuwasa maul kayati illallah angen-angen ngajak gesang ngomong mati illallah sarta angen-angen ngajak meleh budi illallah nanging maul kayati ingkang nyantosani illallah najan angen-angen ngajak meleh budi illallah Makota kaya dunya mantung ugi illallah angen-angen amet somoten kulawi illallah napa malih angen-angen ngajak bengi illallah mangsa mahal kaya ngajak tilem ugi illallah angen-angen ambruk margotan kulawi illallah manggaring panggenane makhluk kayati illallah boten dape saking padha manungsa illallah turing turun nedahaken boten leni illallah lamun sira dereng ngerti kang sayani illallah makhluk ayat ingkang purba masih sami illallah ingkang damel batal sakujur puniki illallah kados ingkang kacarios kandhaliki illallah Allah saged teka boten den tutuli illallah luasipun babar pisan kang sayani illallah tumrap ingkang dereng tungkap santun ngelmi illallah dadosaken cuwane penggalih sami illallah nanging kados pundi malih para kami illallah inggih sampun kalebet rasa ugi illallah serajawi kang awrat babat kang ilmi illallah yen suraosipun ngantos medugi illallah dugi batas lajeng uga santun ilmi illallah santun sabasane serat puniki illallah lamun badhe upaya uwasira illallah bebasane ingkang kasebut ing ngarsa illallah inggih kata kagulok kalayang jangka illallah nanging sampun luwung tumrap
ratna ilah illallah Amar suti kau kang kasebut ngarsa illallah saat ing kekarapan ilah illallah apa ngalewat mila nyuwun illallah tentu boten kekilapan sedaya illallah mbok menawi mangane sempat nira
Dengar Pak Haji. Ngopong no beres kabeh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'affi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadiyatan wasilatan wa rahmah, najilatun wa barakah, samilatan ila hadrati habibina wa sabiqina wa qurrata ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfir jamil anbiya wal mursalin wal awliya والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي عنه وثم إلى جميع أهل القبور من المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأيضا آبائنا وأمهاتنا وجدتنا وجدتنا ومشايخنا وأساتذتنا وأصولهم وفروعهم وثم إلى أرواحنا يا الله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم اللهم لا ترنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وارفعنا وإياهم من شر الجن والإنس والشياطين ومن شر الشيء ومن شر كل دابة ومن أمراض ومن بلاء وطاعون ومن فتن آفات الدنيا والآخرة اللهم اغفر يا الله إلى سوسان أهل الرؤيا ya Allah. Allahumma ya Rahmanu ya Rahim ya mujibat da'wati ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal du'ana bisababi hadil majlis singiran ya Allah wa majlis tahlilan ya Allah wa majlis suratul fatihah ya Allah wa majlis biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna kama rabbayana shighara. Allahumma dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa lakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abror ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Syiril Fatihah.